Srampating wong alungkung cedak mulat kurang tuling halia rasa mujat miko yen wacana kudu manis yen wacana kudu manis yen wacana kudu manis-manis seming manusa lami hadi-hadiku ana dawuh apa kakang iki awak-awake dhewe oh hanggone tapa ana ing guwa cakete Randu Gumala wis pirang taun nek windu pirang windu nek bulan pirang bulan kok arna ganda kang rupa manusa di iya kakang gandane mung kaya ambet bunga mawar waduh lah sing kakang pilih sing endi ambet ganda arum di iya kakang awake iki wis pirang windu pirang candra ora ana manusa lagi ana ing kene liwat siji-siji kakang mulane ayo hadi-hadiku padha metu padha golek ganda kang harum ayo kang aku nderek kang sik hadi-hadiku iki ana ing dalu iki awake dikongkon nyambut gawe ning kene sapa kang kene Pak Sucipto oh iya muga-muga anggone tandang gawe bebarengan bisa sayuk rukun ora nrubida apa-apa dia inggih Kang iki ketoke iki sangka sing kabeh kanca-kancaku iki sok adoh kok ngendi Kang sangka mentawak arep bergabung neng Margayasa muga-muga ora ana beda iso bersatu padu sampai sak rampunge dia iya Kang aku mung nderek ya mulane ayo di aja suwe-suwe ayo enggal budal di ayo Kang aku nderek aku yo nderek ucap kacarita nalika semono budaling wadya bala para sasa hanggenyut mertapa ning Pucai Mandu Gumala ana ing guwa ayo padha enggal tumandang gawe ayo nderek aku yo nderek Kakang ucap katirana semono budaling wadya bala saking negari ing Manjala Mayangga Yan Cinandra kados ketingal Gandhira Ludra kalau pasang wah budal minggir ayo Kang
Ayo Kang. Ayo di. Ayo budal Mangkarya wontenipun Bapa Sucipto. Wah. Loh, ya Allah. Ois. Kaya nopo Kakang? Adik kanton Caplorot semunar kontone wangi. Lho. Yo, Ois, lo, boy, tala, oh, boy, Ois, lo, Ayo Kakang, adikku, hoi, Bata rupa budale wadya murah tumandang girang-girang juga tandang-tandang merga gagah merga liru ayo Kakangku wis tumedya siaga tandeni karya kalah karyaning praja raja alon-alon di ayo Kakang tak susul gini kau. Os. Mata rupa budaling wadya kumurah ayo Kakang girang-girang juga tandang-tandang kumerga gagah kumerga pernah wis tumedya siaga doma karya angkang karyaning praja sumingir os lo os iya kaya ngene iki lho Dik. Ide wae ngapoti mayonggo original iki. Yo Kakang. Iya. Os. Suarane pecot hitam-hitam Kakang. Ayo Kakang tak tunggu tekamu Kang. Os.
Mata rupa mudaling wadya kumura tumandang girang-girang cukat tandang kumerga gagah kumerga biru pernah wus tumedya siyoto makarya angka projo mungi ora arjo alon-alon kakak ayo di yo sak tekangku yo dia loh ayo diku kabeh adikku kembar telu ayo kang ayo padha suka wari suka ing palagan kene yo ibu menawani kono sasaran diok iya ngono deh sing arugun dia loh ayo salale iya dicawok kene alon-alon jadi awas di kecantolku aduh cedok cakak kok untune sing kecantol kopi
Selasi
rasa Yo, ayo, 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 ayo. Ngambara ing awang-awang hanget lango bebasan tanpa tepi nara kasih meka mendom beber nitering jagat ngelembara ngunggahi gunung alah patungkul ngumbar gagasan sak temah gawa ngimpi ya aku njaluk mam ayo aku njaluk minyak ora minyak bensin
Ayo. Wahai alon-alon di. Kakang mulur kabeh. Yang Prabu. Yang Prabu Candramawa. Badhe rawuh nyawiji kalian mayangga wonten dalemipun Bapa Sucipto di ye ayo Kakang ayo Kakang aku kepingin sidik tawayamu sing jari sekti Kakang. Ya entenono ya diku kabeh. Kang araning betot samandiman. Betot samandiman pusakanipun krana sewandono hodi ora apa-apa kanggone Kakang. Pepene palu pandit grendo sak sisane gawa rene di. Sopo sira sopo aku ya Ki. Wah, ayo. Wah, ya Leo. Kaya krungu suarane pecut samandiman. Ora liya pusakane. Rono Swandono ya dia. Seko Ponorogo ya liya. Aku kang bakal jajal Kakang. Kaya ngapa dikayamu Kakang ing palakan kene. Wah. Pakno pecutmu pusakane. Swandono pecut samandiman. Aku ragi kek. Aku kang bakal mundur. Ayo di seblakno ning tanganku, ning guluku, sing temenanan di, sing banter, kurang banter. Rasakno acur mumur kowe di. Loh, ejek ono maneh.